Ayo diajeng ayu Lia Safara SGP campur sari. Zulianto. Anjay, wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Niki dalam rangka apa, Mas? Dalam rangka Tokli wau ya? Adik sinten? Adik Muhammad Naufal Aska Rafasya. Nggih, adik sing pundi? Adike Pak Zulianto. Adike sing pundi? Adi empon waras, waras. Serba modern. Nenek zamanmu piye? 6G saiki nek. Apa itu? 6G. Gak lama, gak loro, gak sakit, nera gak gak disuntik. Iya, isi loro. Gak diperban. Gak di apa ya? Apa? Ora, gak diwuwur. Apa itu diwuwur? Ya dikei obat ini ora. Ngoten. Sing terakhir langsung gecak. Apa itu langsung gecak iki maksudnya piye dijelaske? Maksudnya iki ora barang sing elek. Ngoten. Aku langsung pikiranku traveling kemana-mana lah piye. Wong aku kulinawer kowe kan biasanya omong kamu sing ngono kuwi sih, Mas. Ini iki moden gawane baldu malah rak di begini. Leres. Diparingi apa? Nggih. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nah, sungguh karo suasane pandu dalu punika kusipun dumateng panjenengan Bapak Zulianto dalah Ibu Liana ingkang kalau dengan dulu ingkang kadungan kerso. Nggih. Disenani niki Pak Tur. Piye, Sob? Ganti. Ora jengkatan. Ya engko dikene. Para bolane keri, Mas. Ayo, monggo. Ninggal katresnan. SGP campur. Campur sari.